Halo Besti, masak kotokan gempol Besti. Kotokan gempolku kotokan cemplang-cemplung Besti, tahu, tempe urang, cemplang-cemplung Besti, ora sonder digoreng ya Besti, sonder dikei lenga. Bumbune iku ya Besti, lombok, bawang, brembang, laos Besti, cemplungno kabeh Besti. Sok kabeh Besti dadi siji. Iki mau wis umub ya Besti, ngumubno tahune. Engko terusan dikei cambah karo nek ana kemangi Besti. Iki ora ana kemangi Besti. Dadine ya cambah tok Besti, engko tek wis umub ngenteni iki lomboke mateng kok cambah dicemplungno Besti. Karo dikei santen, nek aku ora tak kei santen Besti. No santen. Pokoke enak ra karuan Besti. Tahu, tempe urang Besti, kotokan gempol jenenge tek nek nggonku Besti. Besti wis umub Besti. Bariku san cambahe dilebokno ya Besti, cambahe. Mau cambahe tak kumbah Besti. Cemplungno dadi siji Besti. Engko tek ana kemangine malah sedep neh Besti. Ora ana kemangine Besti. Sakjane dikei santen cuma no santen Besti. Dinteni ngasih umub cambahe alum. Terusan dipateni Besti. Iki jenenge kotok gempol. Tak sing ape niru Besti, dan nggonku jenenge kotokan gempol Besti. Tahu, tempe urang dicemplungno kabeh Besti. Bumbune lombok, bawang, brembang, laos dibumboni uyah moto masako Besti. Uyah moto masako padha ya Besti. Gula pasir sithik Besti. Mantap Besti.